Nggih. Pocong niku. Pocong ngoten. Nggih, alhamdulillah sakniki pun zamane digital canggih ngoten nggih. Sampai barang-barang ngotenan menika ketangkep oleh rekaman HP. Ngoten nggih, Mbak Ustaz. Niku wonten kalih mangke panjenengan artosaken piyambak nggih. Enten sing gura-gura ndamel pocong-pocongan menika, enten sing temenan. Lek sing gura-gura tahu kula lampahi niku. Termasuk Mas Roni menika. Niku gura-gura saat bulan Ramadan niku napa nggih? Budhah lare patrol. Dadi Mas Roni niku ndamel bekase rukuhe ibuke. Didamel mencolot-mencolot ten embong. Sak katahe lali patrol niku wau melajeng kewedet. Lah niku lare. Lah niku guyu niku. Lho nggih Mas Roni niku sering singen kali kula nggih kuda-kuda ngoten menika. Lah niku nggih niku sing guyonan. Lah sing temenan ya napa? Sing temenan niku biasae ngoten menika nggadak niatan jahat nggih tiyang biasa. Gura-gura ndamel pocong ngoten menika nggih akhire nyolong sepeda, nyolong kewan, mlebet griyane tiyang. Ha niku nggih. Lah niki sampean eco niki pun, sampean artekaken piyambak. Nggih, dados niku enten ngoten-ngoten menika mung sekedar enten nggih sing kula sanjangi niki wau. Tapi wonten sing ingkang asli. Sampean saat beristiqomah ngadep nang Allah terus, mangke sampean sebelum meninggal termasuk kula diparingi semerap. Dadi awak niki wau lek gadai istiqomah dateng Allah sak benere nggih kula kali panjenengan mangke sebelum meninggal di depan napa istiqomah dateng Allah niku mangke panjenengan semerap piyambak bahwa sampean pun dipocongi. Nah niku. Sampean dipocongi. Didodoaken bakale kon kaya ngene. Ayo terus istiqomah nang aku niku. Bahasaipun Allah tanpa suara, tanpa sing sampean dengar, tapi sampean tangkap neng ati. Nah, saat sampai sallallahu ala Muhammad sampean didiamkan di depan sampean, walaupun sampean mripatih niki melek maupun merem, sampean dituduhi perwujudane sampean dipocongi, didusi kados umum menika diteraken ten kuburan. Lah niki ilmune napa sesungguhnya ilingoh koneng donya urip mek goroan gak kekal gak abadi uripmu sing sak temenane ya di kuburan iku sing kekal abadi ngenteni tanggung jawab dan akhirat yaumil akhir mangke kiamat. Nah niku dipocongi. Lah lek pun mangke dipocongi niku disemerapi sampean perwujudane tengkorake sampean di dalam kuburan meniku wau senajan wis kari tengkorake tok niku saged kecapan, saged bingung digambaraken kita niki kata dosa dateng Allah mboten nglampahi secara hukum secara syariat dateng Allah mongko dipendem awak niki wau kulit daging niki entek kari kerangkae tok mboten Mbak Lisa niku sik saged gerak. Sampai ningali dalam posisi istiqomah neng Allah, tapi sampai pun didiamakan. Tak ada yang menyebut asma Allah, tak ada yang nyebut apa-apa. Sampai didadosaken saksi bahwa di diri sampean niku wau nggih ngoten. Dipocongi sampai entek teng lebete kuburan sampai kari tengkorak itu. Nah niku mongko menika sampean intine menika istiqomah sak teruse bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangke enten tengkorak sing niku wau dilindungi dados enten akar-akar terlebete kuburan niku wau ngelindungi fisike sampean maka sampean utuh
lek bersolawat terus lah niku digambaraken balik asal malih sampean lenggah moko sampean sadar lek niki lek kula kitapaken krana niki kitab laku diri mboten enten tulisane niki lek enten tulisane mlebet ten kitab tasawuf ngoten. Dadi panjenengan lek sampean iman melalui Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangke sampean diparing semerap. Dugi pocong sing sak guyonane menika, dugi pocong sing sampean sak temenane sampai kari tengkorak itu dibalikaken malih sampean disadaraken total bahwa sampean sudah dipilih Allah untuk menjadi saksi diri sampean. Lah niku moko mudah mawon ilmu niki cukup dalane sholawat mawon. Sampean kirimi suratul Al-Fatihah dateng Wahdatul Wujud wali-wali Allah menika mokoh panjenengan mangke haipun Allah rahasiai Allah diparingi semerap cedantene sampean. Dadose Mbak Lisa lek enten HP niku saniki enten ayah ngoten nggih. Gawi-gawian nggih konten-kontenan menika sesungguhnya sakderenge HP niki nggih sampean termasuk nggih pun diparingi HP pun Allah tentang diri pun panjenengan mokoh ilmune umum mengenali diri panjenengan menika mangke sampean kenal sedantene nggih mungsune sampean nggih awake sampean nggih sing pencipta panjenengan menika cukup panjenengan melalui sholawat mawon ora usah melalui poso pategani poso ngrawat poso napa-napa nika mangke ditunggangi oleh jin mokoh kados sami tapi niku mboten sing maha gaib namun niku kegaiban mawon ingkang njrumusaken panjenengan kados sami bedaipun nggih niku wau setipis sehelai rambut. Dadi panjenengan menika sing sak benere nggih melalui sholawat cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.